Yo dikasih Puspito Nolo. Nolo niku napa, Kak? Nolo iku Nolo iku kaya kok omah tawon iku kok iso. Tolo iku. Kok iso. Tolo. Kok iso omah tawon. Ayo bareng Arwana selalu Ceria. Movies. Wanatya ayu utama ngambararome kusuma mula leng-leng bronto agawe seseme nono bareng Arwana. Dan kucimu katon
ku